ndase ngono. Ah iya kuwi utak-ate gathuk ngawur kuwi ora. Ning saestu Pak Dalang. Pripun? Dados tiyang Jawi menika ingkang tasih kersa nindakaken upacara adat bersih dusun niku salah sawijining cara mbah buyute awake dhewe mbiyen paring tinggalan niku lho Pak Dalang. Nggih. Supaya ekosistem alam niku tetep lestari. Contonipun kan warga masyarakat mriki gadah kepercayaan inggih menika nguri-nguri sing jenenge tanduran pari terus disuguhke terus dislameti ana Dewi Padi Dewi Sri nika lho. Nah tujuane napa? Yen awake dhewe ra dikeki kepercayaan karo Mbah Buyute mbiyen arupa Dewi Padi, mengko masyarakat wong sing serakah-serakahi bakale sembarangan ngolah lemah ditanduri pabrik, dincepi pabrik, dibangun pabrik, papan-papan sing napa nggih mateni ekosisteme alam semesta niki wau. Conto malih enten kepercayaan ingkang dibangun kalih Mbah Buyute awake dhewe nggih menika Dewi Laut Selatan utawa Kanjeng Ratu Kidul. Nika sanes kepercayaan ingkang elek lho nggih. Nika sae sanget. Yen awake dhewe niku mboten diwenehi kepercayaan ngoten niku, keserakahan manusia itu bakal menghancurkan ekosistem laut. Mula awake dhewe duwe rasa wedi, ati-ati ning laut, carane golek iwak kanthi cara sing bener tetep dilestarekake ngoten niku mboten nganggo bom. Oh, ngoten iya. niku. Leres, leres. Pramila awake dhewe kudu bangga dadi wong Jawa merga dititipi budaya ingkang luhur kados mekaten, kados warga masyarakat Selokaton. Nggih, leres Bekesi. Nggih, sae sanget. Jenengan wau Dewi Padi asmane sinten? Dewi Sri. Niku lak dikurmati kali wong Jawa to. Nggih. Lah teng Selokaton mboten. Sinten? Mriki kok asmane Bu Sri ngoten niku malah kon adang teng mriki niki. Kita Pak sing adang Bu Sri to? Nggih teng ngene Pak Wito kula wau takon petuk teng nggen kamar mandi kok. Jenengan asmane sinten? Bu Sri. Lah jenengan kok teng mriki? Nggih. Kok mboten enten kancane? Mboten ngaten niku kula piyambak Pak Dalang, Pak Dalang. Ngono kuwi Bu Sri. Kaya ngono kuwi. Ya, mbok menawa gentenan. Gentenan wis ibu-ibu sing masak sedaya kemawon matur nuwun ingkang kepareng nyugata dumateng kula sak kanca lan ugi sumrambahipun para tamu ingkang kepareng rawuh. Tandha tresnanipun napa Bu Kesi? Badhe ngaturaken sinam nyamat kemawon. Sinam nyamat. Nggih. Oh, diaturake. Wabil khusus dumateng para sesepuh adi sepuh ingkang kula aturi rumiyin amargi menika lak piyayi ingkang sampun satrepipun pikantuk pakurmatan mengko njur nglerek saya selirane bocah nom-nom jaman saiki. Ya ngono ya, Mak. Monggo Bu Kesi sinomipun. Dasare nggone jembar panggunge ya amba, tendane ya bawira, sound sisteme ya mendukung. Wayangan ning atase kaya ngene kok son nganti 3 set lho. Iya, tur kuwi ra mbayar kabeh. Iya to. Temenanan rega pancen sih katresnane para-para ingkang kagungan son ing wilayah Selokaton mriki kangge mendarmakan untuk warga masyarakat Selokaton anggene duwe gawe, mula ya dipasang nganti kaya ngono kuwi. Ha iya wayang goreg tenan iki. Kaya ngono kuwi. Matur nuwun ugi para donatur, mugi-mugi pikantuk liru saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya, Bu.